dan juga keluarga. Satu tembang ada Wito Dare. Terus bisa buat semuanya.
Oke, di jam 6 kurang seperempat Barani kunjuk datang ke warga agung ingkang lenggan menika. Panglipur wuyung ing siang menika kasigek sak watawis ngromati datang tumapak ing manjinging salat maghrib ing mangke dalu sowan malih sarengan kalian Sang Bima Campursari. Ing kalenggan menika katur Mbak Eva, Mbak Jevi, Mas Gareng monggo katuraken tetembangan ing mangke kalajengaken dalu kalian Sang Bima. Saking enjang dugi saten menika panglipur sarengan Campursari. Sedaya lepat gerakan nyuwun pangapunten. Sugeng pepanggihan ing mangke dalu kalian konco-konco Sang Bima. Jevi, Mbak Eva, Mbak Rani, Mas Gareng, Os, yo konco ning dhisik kepiro, alera-lera, banyune sekoro. Kita minggu ke pariwisata alon raune mos nangkang yang yukya banyu kinalang ora jemu-jemu karo meseng kuyu ngilangake rasa lumra lesu lake Polwe sore piting kelopo katon ngawe awe rayo kade tercita liwae dene sesok esok kumandang nyambut gawe paripurna panglipur sugeng pepanggihan mangke dalu kalian kanca-kanca Sang Bima sugeng sonten komplit Taufik Walidaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.